Ya ngerti dhewe to, Mas. Wong princess sing Gunung Kidul ki sapa ta sing iso ngalahke modelan ngene iki. Aku nek duwe bojo kaya ngene iki. Kok berkandrokan. Lah kok iso? Ora ngerti yo malah ceplukan. Wong kaya ngene iki ya bener to, Mas. Apa meneh kowe sopan-sopan ngerti aku ning kanthi dalan iki masih do. Tematke kowe nek ora kedep. Meneh kowe sambene awon. Aduh, enak kok iki seneng apa? Aduh wong ayu-ayu panune teng kelompok. Ana iki depanmu. Ayune. Kaya ngene iki jantenan aku terima ora mangan sedina. Lah kok iso? Tak bunuh kowe. Ngajar ya kowe iki dibojo. Oh, Dia bojo kaya ngene kok sak dibunuh. balik ngglum. Kok lho. Wani padahal kok kowe terus blumung. Kene iki bisa kembang 7 rupa kok. Jumpa kayak ibaratnya gak kayak ini. Bentang leng kok Mas.